Abdul Qadir nak ngedikan aumu fi bahri Jibril wa Mikail. Aku wis ngombe segarane Jibril wa Mikail. Nak wong syariat nentang maksude iku piye? Ya nak cara wong usul nggih biasa mawon. Sampeyan saiki tak bedheki misalnya ini kisah nyata. Para malaikat itu kan tahu alam langit, di mana di sana ada hambaran zamrud, hambaran zabarjat, gedunge kok emas, pagere kok emas. Terus napa jene permadanine keng napa, keng napa pokoke kabeh emas perak mewah. Ujung-ujungnya kalau ditanyakan, itu bukti apa? Kekuasaane Allah. Mulane sing diarani iman kuwi ya mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah sing diarani Islam lah iku ana butuh salat bareng. Lah saiki wong ku bodho masal, mangsane iman mbek Islam ku dadi sita. Padahal sing diarani ya iman kuwi wis pokoke nyekyakini nek ana Allah. Lah sing diarani Islam. Lah salat rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi ngantri ya udah lali, padahal ngaji mulai cilik. Kalau pula boleh dibantah kiai, seperti legus, mau kadung Islam kok rasa sholat. Iman itu rukun iman, nak sholat itu rukun. Jangan lain orang lain. Paham itu atas iman itu disebut pimpido tuh. Okay. Rukun iman pertama no. Antuk minabila. Rukun Islam pertama. Syahadat itu berarti kan iman, nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor siji Allah, rukune Islam. Tapi mungkin nak nomor loro salat iku rukune Islam tok apa rukune iman? Rukune Islam. Nak rukune iman ora salat tok. Mboten. Berarti wong ora salat iku ijek iman ta wis ora iman. Ijek iman. Nah, sing aran hikam kuwatire. Kalau Anda benci sama orang-orang Islam sing nakal, orang Islam yang nakal ini punya kontribusi mentabukan kemusyrikan. Gitu, misalnya dulu kasus di Iran, dulu orang itu nyembah api, wasani itu nyembah api. Gara-gara mereka dua iman itu udah mencoba mateni api. Ya orang pati sholat tapi wis iman. Api kok pangeran dipateni ya kena. Sesuai sa Iran itu Islam kabeh, iman kabeh. Di Irak juga gitu, dulu percaya Harut Marut. Babilion kota tenung. Gara-gara wong do iman hilang kabeh. Begitu juga teng Jawa, baru kaya roto-roto wong Islam senajan ora salat, iman senajan ora salat, ya tetep ibadah-ibadah non muslim kan sithik kan. Iku baru kaya wong saleh apa baru kaya asal Islam? Baru kaya asal Islam. Soal mereka ndak salat, soal mereka ndak bener ya kita bina, tapi aja mbok anggap terus mereka kafir. Piye wae mereka itu menyumbang penghapusan simbol-simbol kekafiran. Mereka juga di aliran-aliran sing gampang kafir no wong. Mereka ku anti liane Allah kok buk nopo buk kafir. Lah ngeten iki jenenge ya al mutahabina nopo fillah. Jadi sadar kontribusi ne tiyang Islam fasek tenggene jumlah kuantitas tiyang nopo Islam. Paham gitu terus Allah nunggu ngitung lu per miskola nopo dzarrah nggih, per nopo miskola nopo dzarrah. Lagi khawatir kula ngoten niku. Bisnis prostitusi ngelahirno bisnis. Bisnis tinju kados teng Hollywood teng Las Vegas itu ngasil lo bisnis. Bisnis penjualan CD porno yo ngasil lo bisnis. Ini kalau bisnis ini terlalu kuat, lama-lama dunia ini bergantung sistem maksiat. Nak mas sistem maksiat itu tutup bisnisnya tutup. Seperti tempat-tempat maksiat dulu di Doli, di Kramat Tunggak ditutup, yang protes tidak hanya lonte-lontenya. Tapi pedagang mie protes, taksi seputar juga protes, tukang ojek protes. Padahal mereka orang-orang soleh. Artinya tidak terlibat begitu. Tapi sudah menjadi sistem apa? Bisnis, sistem ekonomi. Lah kula suwun jenengan dalam kesalian ana iso juga jadi sistem nopo ekonomi supaya lebih kuat. Ini kados Ka'bah niku. Sya'alawul Ka'batal Baitul Haram qiyamal linnas. Jadi sekarang pesawat-pesawat di dunia nak musim haji senang mergo di order di beberapa negara Islam. Itu kalau enggak bisa bangkrut itu. Nah mesti payune. Uji antri bisa. Di kula suwun lewat ngaji niki jenengan tambah seneng teng Allah, nggih seneng teng ibadahe napa? Apa? Nggih liwat ngaten. Lah iku nak sampean seneng kula seneng jenengan faktor pangeran fillah niku jeng ben diangkat pangeran terus diumumno ainal mutahabuna napa bijalali.
mati. Niki hadis sahih tengene Bukhari wonten tentang Muslim wonten al yauma udzilluhum yauma la dzilla illa dzilli. Terus mulane sampean rasa seneng macam-macam pun. Pokoke nak seneng bojo nggih piye wae iki sing nolak zina. Mas yo ngamukan wis. Barokahe bojo iki kowe ora selingkuh. Aja kok gara-gara bojo kereng malah selingkuh lek malah kuwalek-walek kowe. Malah kuwalek-walek. Jadi ke dawuh Imam Ghazali misalnya ke seneng bojo mbok anggap penolak zina iku yo berarti ke seneng villa, seneng duwe anak mergo soben iku calon penerus sujud berarti seneng nopo villa. Terus seneng wong Islam sing ora tau salat, ora tau zakat, mergo piye wae anti kemusyrikan, anti nyembah liyane Allah iku yo seneng villa. Ya semuanya ya ada kadarnya, tapi piye wae asal mukmin berarti dekne anti Tuhan selain Allah. Pun kita terus niki kitab jinan simpen pokoknya bahwa niki napa memperbarui ukhuwah ya, memperbarui ukhuwah bahwa hubungan kula jenengan niku villa. Mulan kula boten ate kecewa mbek jenengan, mbok kurang sopan, mbok kurang apa boten roh. Boten roh. Ora sopan piye ora roh. Sopan piye boten roh. Niki kula niati kula ngaji teng mriki seneng napa villa. Lah kakek kanca-kanca sing hafal Quran sing saged ngaji kula suwun nak maca Quran terutama ning sifate Allah niku sing sifat hakiki. Liyane niku disebut Quran karena menjadi hukum publik. Ya kados tadi misalnya sampean jagoan mbek tiyang ditakoki. Misalnya ruhin jantunge dicoplok urip ta ora? Nggih sampean jawab ya ruhin nak jantunge dicoplok ya mati. Nak disembelih ndase prudel mati ta ora? Ya mati. Tapi kowe ra iso nyifati Allah. Allah iso gak gawe ruhin ndas tok urip? Tetap kita sifati sakit, ya tetap kita sifati sakit. Lah misalnya kita memaksakan, terus bayang noni piye ya udah dasdo urip. Yo guys, saya bayang no zaman pasir dari Nabi Adam, piye? Ayo melani kadang Allah kurang nyebut objek tapi mau nyebut wahwaladhi yuhyi wa yumit. Allah sing urip no lan sing mate no gak nyebut objek. Mereka nak nyebut objek, wong raiso bayang non das keputol urip, wong tanpa jantung urip. Mergo kesuwen oleh delok wong urip ku syarat nganggo sirah. Paham nggih? Tapi misale kuwe dadi Nabi Adam. Misale kuwe bayangno dadi Nabi Adam barang rapo apa kowe bayangno dadi Nabi Adam. Tuwangi ning donya dhewean. Gusti kula king pundi? Nggih kula kok pasir. Mena Nabi Adam malah janggal. Ana wong kok ora percaya. Mena nak ketemu pasir kok ora dadi aku ya. Mergo dekne ngerti ku jenise, napa? Mergo ngerti ku apa? Cara kowe dadi Nabi Adam dhewean. Angger dikandani pangeran niku kula urip keng pundi Gusti? Iku lho kok pasir. Mun tiap roh pasir kok gak dadi-dadi aku, malah dinteni dadine kan. Karena dia pengetahuannya tunggal. Materine kok napa? Materine kok napa? Pasir. Nah, makanya ilmu yang kita ketahui sekarang itu jangan menipu. Mulane kula nu sering debat mbek kiai ditangkeli ngeten. Gus, mosok wong ning puanase neraka iki iso urip. Lah piye napa nek neraka urip ora iso? Ketoke kok angel, Gus. Lah kadek nyoal neraka kok koyo PKI ya. Maksudnya tak lalal pelemno banyu ayo ora iso urip. Ada sing mbok soal neraka mesti kecampur PKI ya. Kita ini kan menjadi aneh seakan-akan menggugat mosok ning neraka panase ngono wong iso urip. Kenapa obyeknya neraka ora ngenyek Islam, ngenyek agama? Padahal kita juga gak bisa bayangkan urip dicelupno banyu, dilelap-lelapno kuwi iso urip ta? Tidak bisa kan? Lelaya nak podo-podo raiso, itu dunia contohnya jen roko, itu contoh agama, contohnya banyu ditimbun ning tanah. Kalau nuruti ilmu ne manusia, tidak bisa bayangkan hidup kan, tidak hanya di neraka kan, ditimbun tanah ya tidak bisa hidup, didapak jero banyu, tidak bisa hidup. Lah podo, kita sendiri aku dewe bayang noning dunia iso urip, ya aneh. Ngeraro sebabnya urip kok iso urip. Mana kalau nanti ketemu tiang radhi PKI itu tobat gara-gara ngaji kula, tak takok ingat. Lah kowe kok iso urip sebabe apa? Ya ndak tahu pokoknya hidup. Lah kowe diurip ora ono sebabe kok saiki bareng urip takok apa? Iki kula suwun nggih dados sifate Allah sing paling dhuwur teng Quran niku napa? Ketika Allah nyebut sifate piyambak tanpa objek nggih, tanpa napa? Objek. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi a'zumu ayatin fil Quran napa ayatul kursi. Mergo boten nyebut napa objek namun Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ndat sing berdiri sendiri. Mun iki kula terusaken. Mun ngaji tafsir mun iki.
ngoten iki. Bismillahirrahmanirrahim bal qalu mislama qalal awwal. Kala kang ngucap sapa al awwaluna pira-pira wong dhisik. Kalu padha ngucap sapa wong dhisik al awwaluna tegese wong dhisik kabeh aidza mitna ana ta nalikane mati sapa kita wa kunna lan ana sapa kita itu roben dadi lemah wa idzaman lan dadi balung. Mosok wong wis dadi lemah dadi balung wis ditimbun ning tanah aina ana ta kita lamap usuna iku yektine dentangekno kita. Mosok wis dadi lemah dadi balung wong iso ditangekno iku omongane wong kafir. Wong kafir lali nak menusul asal usule saking napa? Lemah. Mulane niki ayat kan dimulai sing napa wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Lah wong kafir gak ngakoni Allah yuhyi wa yumiit. Akhire janggal nak ana wong wis dadi lemah ditangekno meneh dadi menusa. La ta'ala fil maudi'an la tegese ora mungkin ditangekno jare wong kafir. Wa fil hamzataini ing dalam hamzah loro fil maudi'ani ing panggonan loro tahqiq kaidah wa tasilu saniyati lan asil hamzah kedua wa idkhalu alifin nang bono alif bena antaran hamzatan ala wajhene ing atase wajah loro. Iki kados kira akhiru sabah ning. Lakot witna teman-teman dan janji ini kita nahnu ya kita wa abauna lan pira-pira bapak kita hada ya ikhlas janji. Ai hadal ba'du tegese ikhlas janji badal mauti sausih mati. Mingkoblu sangi sedurunge iki. In hada orang tahu iki emah hada iki la satirul awalin kecuali cerita-cerita sing dhisik. E akadiful awalin entek cerita-cerita sing dhisik. Kala doh iki kaya dire cerita-cerita sing guyono. Wal ajibi lan cerita-cerita sing gawono. Utawi asatir jam usturah jam lafat usturah bidami lan tuma. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar. Kalau orang kafir tu engkar anane tangi sangka kubur saiki takoki limanil ardu wa man fiha. Liman ku duwe sapa ardu te bumi wa man nan penduduk via kak ing dalam arat minal khalqi sange makhluk. Ing kuntum lamun ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh. Khaliqaha ing sing gawe arat wa malikaha lan sing miliki arat. Sakuna bakal ngucap sapa kufar iku lillahi kagungane Allah. Kul ngucap sira lahu maring kufar afala tadzakaruna mbok yo eling sira kabeh bi dzomita asania fidal. Tata iduna tegese ana ta ora nampa nasihat sira kabeh. Fa tak lamun mau ngerti sira kabeh anal qadira sak temene. Dat sing kuwasa alal khalqi ing atas sing gawe ibtida ning dalam kawitan iku qadirun dat sing kuwasa alal ihya ing atas sing uripno badal mati sause mati. Dat sing gawe wong sangka tanah sing tanpa nyawa tanpa ana indikasi kehidupan mesti kuat gawe manusa sause dadi lemah meneh. Kul ngucap sira Muhammad maniku ta isa para samawati kang utahi mengerani pira-pira langit asap ikang pitu. Warabul arsilan pengirani aras ala dimi kang gede il kursi itu kesi kursi. Saya kulu nawah atau saya kulu nalillah ni sami-sami sapa. Bakal ngucap sopo ngake ulilahi kagungannya Allah. Sebagian kira saya kulu na bakal ngucap sopo kabe Allahu Rabbu samawati Allah. Afala tataku na onotora takwa siro kabe. Tahdaru na tegesi onotora wadi siro kabe. Ibadah tauhirihi yang nyembah liane Allah. Mestinya kena ngerti Allah sing top apa kira wadi nyembah liane Allah. Kul ngucap sira Muhammad manungkutai sopo biaji kang iku tetep ing dalam kendali neman malaku tukul disein utawi sing nopo nggih ngendalekno sistem malakute saben-saben perkara milku kul disein wa ta'uti ta'ulil mubalaghati krana mubalaghah ngaten nggih kula terangno wis pokoke niki bali male seneng filah malakut itu sistem sistem kendali sistem milik. Niki nggih ngwatoni imane jenengan kula kandhani nggih. Sekarang Nabi Adam sampai sekarang kira-kira sudah berapa ratus juta orang? Enggak kira-kira mulai Nabi Adam sampai sekarang. Sekarang penduduk dunia itu katanya 2 miliar. Sekarang Indonesia menurut 200 juta nggih. Benar? 280 juta. Berarti penduduk dunia saat ini kabare sekitar 2 miliar. Terus anggapnya 2 miliar. Sampeyan tak warai carane iman sing bener. Kan Allah itu yang mengendalikan sistemnya. Lho cara wong udah di pangeran. Cara kula ku aneh wujud yang sekarang. Ki nek kepen roh carane ayate pangeran sing spektakuler tak warai iki nganggo cara ulama. Misalnya Nabi Adam dibikin. Terus Nabi Adam kawin mbek Hawa, nggih. Bareng kawin nglahirno Qabil Habil, terus sinten Labuda macam-macam, iklima macam-macam. Kuwi babam jenenge ora roh, tak terang to. Nabi Adam kan kawin wek Hawa, terus dia anak golongan sinten? Labuda, iklima, terus Qabil sinten? Habil macam-macam. Andai kan Anda ini sebagai pakar medis atau ilmuwan. Lebih sulit mana gen satu dikembangkan banyak tetap terkendali?
Terus gene Adam Hawa pindah ning Qabil, Habil, Iklimah, Labudah. Terus pindah-pindah tok Nabi Idris, Nabi Nuh. Sesuk tok pindah sampai saiki. Itu kan miliaran orang. Semuanya butuh hidup, semuanya butuh jantung, butuh paru-paru. Dan semua yang diciptakan Allah itu tidak tahu kenapa bisa bernafas ketika jantungnya berdetak piye carane sistem tubuh kita biar. Itu kan wis nunjukno kekuasaan Allah yang luar biasa. Dari satu dijadikan banyak, tetap terkendali semua, punya kehidupan semua, punya sistem semua. Lah saiki wong kafir memprovokasi kita mau konyol. Saiki sudah di tanah kok urip neh carane piye? Mestine luwih angel pertunjukane pangeran sangka wong sitok didadekno miliatan tanpa sekurang apapun. Lho nggih to, mestinya kalau benda satu sudah diambil tuh kan kurang. Ini ndak manusia itu sesungguhnya aneh. Nabi Adam kumpul Hawa, spermanya hilang misalnya. Tapi nanti ini jadi orang juga penuh. Ora kok zaman bapake paru-parune loro saiki tak kurangi sitok, mergo dibagi mek napa bapake. Engko era pat putune dikurangi meneh. Tidak tambah banyak ya organnya tetap penuh. Lho mestine ini sudah jadi ayat betapa dijayane Allah. Mulane bener Sayyidina Ali nak pas melete, jare Sayyidina Ali nak menjer wong alim menjer wajib melete. Jare Sayyidina Ali janji mbek malaikat, umpama sok ben ning akhirat kuwi imanku gak tambah. Lauku sifal ghotok mastatu yakinan ku masyur makalah Sayyidina Ali paling masyur ning kitab ilmu hakikat apa lauku sifal ghotok mastatu yakinan mbok pangeran muka safa aku nganti buka pol ning akhirat imanku gak tambah blas ya. Orang kejanggal bagaimana mungkin isra swarga neraka imane gak tambah kejar. Kalau orang-orang usul tahu engko ning akhirat pertunjukan apa saja ya paling banter ujung-ujunge pameran pertunjukan kekuasaane Allah. Ngok ning donya saiki sing mbok roe yo pertunjukan kekuasaane Allah. Mare jare Abdul Qadir nak ngendikan a'umu fi bahri Jibril wa Mikail. Aku wis ngombe segarane Jibril wa Mikail. Nak wong syariat nentang maksud e ku piye? Yen acara wong musul nggih biasa mawon. Sampeyan saiki tak bedheki misalnya ini kisah nyata. Para malaikat itu kan tahu alam langit, di mana di sana ada hambaran zamrud, hambaran zabarjat, gedunge emas, pagere emas. Terus napa jenenge permadanine keng napa pokoke kabeh emas perak mewah. Ujung-ujungnya kalau ditanyakan, itu bukti apa? Kekuasaane Allah. Terus aku nggawa contoh nyamuk utawa semut. Ya malaikat Jibril, semut itu cuwili. Ning jero iki ana jantunge, ana paru-parune, ya ana kumane. Malah meteng bareng. Lah metenge ya ana anake, anake ya ana paru-parune, ya ana jantunge. Cuwili, kuwi gawene piye? Mesti Jibril ya, aku ya ora iso. Sing iso namung Allah. Jadi kamane nak malaikat gawe contoh kekuasaane Allah lewat gemerlapnya ciptaan langit, kuwi guys contoh semut. Semut kuwi wis cilik. Ya kawin iku alat kelamine sepiro, ya meteng. Lah meteng terus anake ku organe sepiro? Paham ya? Lu cek de kuman terus kumane iku. Lu kumane ya kawin lu. Lah menen bener Sayyidina Ali lah opo ke delok langit bumi ujung-ujunge kesimpulane sitok. Iki disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahun. Allah sing gawe langit pitu lan gawe bumi. Ya tanazzalul amru bainahunna langit bumi turun sak urusane turun muk kesimpulane sitok li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Supaya nglahirna kesimpulan. Akhirnya Jibril mek cocokan mek Malik, misalnya Jibril cocokan mbek wali ning bumi kan ya padha. Langit gedene ngono kowe kon mbayangno iso gawe ya ora iso. Tapi Jibril misalnya mbok contoni, iki lho nyamuk, iki ya duwe bojo, duwe jantung, duwe paru-paru. Terus bolongane paru-parune sepiro, jantunge sepiro. Yo cek duwe anak ning jero, yo duwe kuman, kumane yo kawin, yo duwe anak. Paling jawab seraroh-raroh resah-resah pokoke lho. Lha iku melane ya tanazzalul amru bainahunna lita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Kowe nek iman wis ngene iki ora kuwatir mati, ora kuwatir mlebu neraka. Wis biasa ae. Nek bener Sayyidina Ali lau kusyifal ghata mastatu yaqinan. Mbok aku sok ben muka safah imanku gak tambah, pancet. Ini bukan keangkuhan, cara ndekne malah aneh.
iman kok tambah terbelakang malah. Lha mangsa mun ning akhirat pangerane sapa? Kan sama di akhirat pangerane nggih namung apa subhanahu. Nanti yang dipertontonkan di sana juga ayat kekuasaane Allah. Sekarang yang di sini juga sama kan ayat kekuasaane. Mangsamu nyamuk gak luwes seru timbang langit sepitu to. Bodho angele, bodho raisane. Kowe ra iso muni seru langit. Mergo kowe gawe ra iso. Lha apa kowe iso gawe nyamuk? Itu disebut innahuha la yastahyi ayyadriba matalam ma baudotan fama fokoha. Mulane Allah ora tau isin gawe conto nyamuk. Mergo manusa dicontokno langit yo muni ra iso, tapi nak sawangane nyamuk kok iso. Padahal padha wae. Ora iso. Lah iya. Nak wong kafir engkar manusa bar tangi saka kubur ra iso tangi mergo wis dadi lemah. Kudine yo engkar wong Adam iku gene muk sitok kok dadi wong sak dunya. Ra tau mati. Berarti hakikate Adam mboten ate mati to, pas nek siksa pundut digenti Qabil Habil lah buta sesuai digenti ruhen. Ngene iki ruhen meh mati, anak mesti ruhen papat. Wis siap genteni. Lho jaga nyawa bersambung mulai Adam nganti saiki jumlahnya tambah banyak iku luwe angel ta luwe gampang. Mboten jaga kehidupan mulai Adam nganti saiki luwe angel ta luwe gampang. Lebih sulit kan harusnya. Wong kafir gak nganggep iku prestasine pangeran, gak kurang ajar. Lho ade kan kita sudah iman itu prestasi yang luar biasa ku serah jagal blas anane tangi sang ngono apa? Mulane kula niku aneh tenan, tak anggap kafir ku wong aneh tenan. Wong bintu nganti ngono kok ono wong bintu nganti. Mulane pangeran nek duka nganti kan ula ika kal anami balhum adol iku ambek kebo ya ambek kebo. Ula ika kal anam, anam ku kewan golongane kebo macam-macam. Tak contoh sapi ku, sapi koyo wis cerdas. Balhum adol malah luwih goblok timbang kebo. Kejar ini alasan ulama sing mufasir kebun nak diundang majikane cek moro berarti roh majikane itu sopo. Namun kafir usra roh belas. Ijek apa nopo? Jadi faham je nak sampean kepingin berpikir nganggo cara ni ulama. Kudune prestasi pangeran yang sekarang mengelola nyawa mulai Nabi Adam yang satu menjadi sekian miliar orang dan semuanya punya nyawa punya kehidupan. Kudu prestasi sing luwe hebat luwe spektakuler. Itu disebut Quran nopo wafi anfusikum afala tub. Sirun balil insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'adzirah mesti ini delok awakmu delok sistem tubuh wis nambahi iman mana wong-wong alimmu mesti kekasihnya pangeran sumpah itu digelar dikei mimbar kon ning kono perkara ini orang-orang alim ini sing menjelaskan kesaktiannya Allah kedijayaannya Allah itu ini ainal mutahabu nabi jalali sing roh tenan kekuasaannya Allah. Lah nak rom ngenteni ning akhirat roh terlambat. Berarti kan cara perhitungan kan pangeran rugi ngekek pertunjukan mulai ning donya jebule rom ning. Lah iku kafir, mulane wong kafir sopan nak ning akhirat iku roh. Bareng roh pangeran kecewa. Kowe kok cek kurang ajar ya pertunjukanku mulai dhisik kok rom. Saiki. Lah iku sing disebut fakashafna angka ghita akafa basarukal yauma hadid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna angka ghita akafa basarukal yauma hadid. Sober wong kafir dihitopi ngono ning akhirat. Kurang ajar kowe. Saiki hito om tutup mesti tak buka. Terus kowe ngakoni aku pangeran, aku kuwasa. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza. Kowe dhisik ra ngakoni fungsiku dadi pangeran. Saiki wis ning akhirat kowe ngakoni wis kliwat aku kecewa jan. Neraka. Mane kowe ngakoni Allah tok saiki ae. Ya paham kowe mumpung terlambat. Ya dilatih. Dilatih khayal gak apa-apa. Misale aku ketemu Jibril. Jibril pamer alam malakut, alam langit. Aku tak pamer nyamuk. Engko apa padha raisane? Padha napa? Mulane Allah iku raisin gawe conto nyamuk fama foko alam sak ngisore, sing luwih cilik maksudnya sak dhuure luwih cilik. Ya wau misale nyamuk niku duwe organ tubuh, yo hamil. Hamile ana ndoke, ning ndoke kuwi ana sistem-sistem sing sok ben calon jentik nyamuk. Lah ngono iku yo ndek kuman, nyamuk iku yo ndek kuman. Cuma ora ana dokter nyamuk, lah suntuke sepiro? Kena apa ana dokter gajah, doktere cek iso mikir lubang iki penyakite ilanat, penyakite nyamuk, doktere piye oleh. Padahal nyamuk di penyakit to. Yo duwe jenenge kewan mesti duwe napa? Yo di bakteri. Lego sota kawul azim, lah mumpung kowe rung terlambat imanem saiki, sok ben gak dimaki-maki pangeran, fakashafna angka kita aka fabasarukal yauma hati. Jadi tutup dibuka terus wong nyekseni kekuasaannya. Mula kowe aja sampai terlambat iku. Kowe kudu anut ayat wa ya tanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bikulli syai'in ilma.
Ini kulo suwun nggih, pokoke kulo yo ora roh matine kapan, jelas mboten wedi mati nggih biasa mawon. Nah sampean ketok wedi nggih biasa mawon ajare. Mergo sampean ben roh. Kena apa ulama kok mati-matian nerangno ngeten iki ben wong ora mirip wong kafir sing ngakoni dijayane Allah ngenteni ning akhirat. Kita ngakoni kudu mulai saiki. Iki contohna sing gampang-gampang. Kulo nanya nyontokno sakniki jog tuwa, malah nyontokno Nabi Adam. Ya Nabi Adam wong sitok dadi wong sak donya mulai zaman dekne nganti saiki. Kok nyawanya terjaga. Luwe angel cara kulo jaga nyawa wong sak menambane dari satu nyawa. Gen yang diciptakan Adam itu kan satu. Terus jari ini Hawa dicolong nopo, yang nanti tobi jadi colong nopo sini. Igo nih sing apa? Kiwo yo. Lain nak solat sendakep kau nyekel ibu aku seraroh hati sini aku harus. Aneh-aneh lah. Kalau tidak pangeran tidak nyolong barang lawung sing duwe udara nih apa? Tanah pangeran darah dicolong terus piye? Sing duwe jadi darah nih apa? Sangat. Oh kiai nganggur ceritanya. Mana wong nak sholat tuh sendakep tuh dempes. Sendakep apa nongsingin itu? Cari nutupi apa? Iko sing apa? Hilang. Apa nanti sendakep balik? Ya nongsing mana ya kepen gue kegiatan paham. Tapi mana? Tapi hati saya rajin jelas ini hati ini. Nda kalau sampean mau jujur ngakoni kekuasaan apa dulu? Wong Adam gue sih tok dari wong sakmene lagi. Organnya masih sama. Yono nyawane. Jadi intinya kan malah Allah itu anaknya menggandakan kan dari satu orang di anak limo, kok limo di anak limo wis selawi. Lu satu gen diganda no, ono nyawane kabe. Yodoh diutang kabe. Yodoh di kasus kabe. Yodoh kodoh tetap urip. Yodoh pinter bodoni. Lu itu ngembang no gen bodoni diturun no kan yora gampang. Paham ke? Wangel. Nurono gen apa? Bodho. Ah. Mane bodho ora kena disalahno iku gen menular kok mbok salahno. Wah, aku mondok kok bodho lho Gus. Jenengan didik tenanan. Gak kabare bodho ana gene. Mikir. Kabare bodho iku ana apa? Gene. Maksudnya piye Gus? Ya maksudnya ana gene. Oh, semua gak seneng ane nyalahno anak bodho. Muke wong sekali-kali percaya ilmu, nak kabeh ono asal lusu. Asal lusule ya kowe iku, anak. Mana anak bodho iku kudune mbok tutup-tutupi, aja malah mbok laporo kiaimu. Cung kowe bodho koyo aku rasa tak pondokno mari konangan wong ana. Utawa menisa nang mondokno jujur, Gus, kula niku pun bodho, paling anak kula ndak ra bodho. Lah niku kudu dilawan, Gus. Faham gitu, terus ini malakut. Jadi orang yang iman tenan, itu kata Sayyidina Ali. Lalu aku sifal khotok, mas tetu apa? Yakinan. Umpama tutup, wis dibuka, imanku gak tambah. Tapi tambah biye, misalnya jibin keluaran rokok, yang kaya ngunuh dasate, ya tetap nyifati annawoha ala kulli se'ing. Ros warga ngunuh dasate, ya muni annawoha ala kulli se'ing. Bodo saiki aku ning dunya, roh nyamuk, roh jendek nyamuk, roh sistem dunya kaya ngene. Di luar kendali kita semua mergoyo annabuha ala kulli syai'in la anak wong sing ngene iki sok bening akhirat gak usah dimaki-maki pangeran nganggo ayat napa laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma napa hadi dadi kowe dhisik lali kekuasaanku saiki tak buka bareng dibuka muni iman fa yauma idzilla yanfa'u nafsan napa imanuha lam takun amanas min qablu aw kasabat fi imaniha napa khairu imane serono gunane nggih naudzubillah min syarri napa galeng ngene mulai sesuk nggih mulai engkok lah bar ngaji dilatih mohon Gusti mulai saniki mohon Gusti pi ditan ngono mawon pun Gusti mulai saniki lho nggih cah daleme Basim Asy'ari niku sering mijiti Basim kula niki entuk sanad keng bapak. Dan itu tiap dalu jok sepuh nak wiridan ngeten tok. Engko nang ngene wae. Jadi candaleme takok ya ra wani, tapi ra takok janggal. Engko nang ngene wae. Suwe-suwe nganti tok murid e Basim sing alim ya mung ngono tok nak wiridan wis sepuh, engko nang ngene wae. Iku jare bapak, aku lho entuk sanad, aku tiru ya kena sanad, engko nang ngene wae. Ya wis. Lah ya jebule artine iku
Allah kok wedi akhirat, darah pengirane tetap Allah, ujung-ujungnya yang mau delok kekuasaannya Allah. Engkau orang ini wae, darah podo wae. Sebenarnya maknanya mau kodong, kok ada orang ini wae. Maksudnya, ini dunia ya delok kekuasaannya Allah, kayak bisa ngendalek. Nah, kok ini akhirat ya ada kekuasaannya Allah. Kok ya bisa ngendalek. Ya mau akhirnya mau asyadu, mau isane mau nyekseni. Gak bisa ngendalek, no, ya anaknya mau nyek. Nah, berarti ke zaman yang dunia anaknya mau arep-arep rahmati Allah, ya nganggur rahmati Allah. Kok ini akhirat ya nganggur rahmati kang ngendikane Kanjeng Nabi kira iso mlebu swarga mergo ngamalem sing iso mlebokno swarga. Rahmate Allah. Zaman ning donya padha. Misale dhuwit matusan miliar, tapi nek pangeran gak nggih banyu tak ape apa? Kenek banyu mbok tuku. Tapi banyu kan kenek dituku, lha dituku ra anak banyune ana, nek pangeran buak banyu. Mulem goblok lho ora barbar, bayangno tuku ra anak banyune ana, lha anak banyune dihilangkan. Mulane Allah crita nang surat At-Tabarak, kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran fama yatikum bima imain. Jadi mulane mulai saat ini kok wiridan, kok nang darah pun, kok nang ini wahai. Nak wiridan itu kesuwen oleh maham noy, gusti sami mawon, agar apa turut sebenarnya, gusti sami mawon. Lo dak mau apa itu? Ya daripada kesuwen mau, sing mau kalau rupa ya, gusti sami mawon. Yang kau agar apa turut ya, gusti sami mawon. Kau anak meraroh karpe, anut gusti sami mawon. Iku insyaallah nak niatem bener udah kholal jeneng. Yo perkarane ulama nek wis klimak yo kakuati, ngadepi donya yo kakuati. Jebule mung wiridane engko nang ngono wae. Engko nang ngono wae.